Gareng, apa? Ini ya kejaba iki mangayu bagya kamardikan sing kaping 74. Heeh. Ya awake dhewe ngaturke penuwun karo panjenengan Bapak Presiden. Pak Insinyur Haji Joko Widodo. Heeh. Anggone kepareng wis napak asmane netepake tanggal 7 November dadekake Hari Wayang Nasional. Ngono ya iya. Tuku ngenteni nganti 15 tahun. Kok 15 tahun ya. Ya wiwit tahun 2004 rikala semono nganti panjenengane Bu Mega sing asta presiden rikala semono nganti panjenengane Gus Dur panjenengane Pak SBY. Bola bali aku kanggere ning panggung. Aku bengok nyuwun kalian Bapak pamarentah bidang menapa dipun tetepaken Hari Wayang Nasional amargi Hari Wayang Dunia sampun dipun tetepaken tanggal 7 November tahun 2003 rikala semanten. Ngantos 2000 kula dateng Perancis dateng UNESCO. Ya ta? Mula rikala semono nganti tak rewangi. Ya nun sewu aku rutus tak wanek-wanekke. Aku karo Ketua Pepadi Persatuan Pedalangan Indonesia. Ya neng Pak Kondang Sutrisno sing kagungan wayang karo gamelan. Mas Teguh Cokro sing mau sore ndampingi aku. Di Ragil, desa aku dhewe, Pak Eko Cipto, sowan bareng ngadep ana ngersane Bapak Muldoko. Dos pundi Pak, nasibipun wayang menika badinipun. Menika Hari Wayang Nasional. Udah, pokoknya jangan khawatir. Pak mantep dengan bapak-bapak dari Pepadi, nanti saya yang akan matur. Bapak Presiden, alhamdulillah Kang Gareng. Awis saka rikala semono matur karo Pak Muldoko ya karo Pak Menteri Sekretaris Negara Pak Pratikno. Alhamdulillah iso kasembadan. Wah, senengku ra ilok-ilok teku berjuang rikala semono taun 2004. Ketari iso kasembadan. Ya, wayang pengakuan dunia. Ya, kuwi Kang Gareng. Heeh. Ya muga-muga saya ngrembaka apa menawi kepareng ana parilah saking Bapak Presiden wayangan ning Istana Merdeka. Saya mimbuana engko ya Bapak Menteri kepareng wayangan pun sedaya Bapak Menteri kersa gelar wayang. Wah pun wayang saya mubal. Apa meneh terus tanggal 7 November kuwi nek ora kleru Jawa Tengah wayangan serentak. Wayangan serentak terus Bapak Gubernur Pak Ganjar Pranowo paridhawuh karo para bupati karo wali kota se-Jawa Tengah kon wayangan kabeh. Bareng-bareng wis piye wis elok ora ngono ya iya aja semlang aja kuwatir mbleduk wayangan iya kok arep bothok wayang kelakon iya ning ya ora perkara le wayangan terus perkembangan wayang selanjutnya bagaimana iki yo pekerjaan berat abot sanggane ngono ya terus iya tapi zamane wis beda Kang Gareng ya toh zaman iki wis beda tegese beda karo zaman biyen nom-nom aku ya zaman nom
ing pandam sumula amadangi jroning pasareyan ngenani wadana murmu kalingan ngangrangan sang dyamana engkung sumungkem guling sang kakung rarepo alon wuwu sira baboyayi maneman piratentik branto yayi ulun tadah runte ulun tadah runte bergegek sadulita Gus ketinggalipun Ndara Radi Sungkawa ing penggalih kawis tinggal boten tumunten paring dawuh menapa to Gus ingkang dados sungkawaning penggalih dika mbok inggih kula pun paringi dawuh nggih Den kula nyadong dawuh nggih Ndara menapa ingkang dipun penggalih nggih Gus kadung dawuh Kakang Badranaya kula aku krungu pawarta kalamunta Kang Mas Bratasena dalasan Koko Prabu Mandura tinimbalan marang kayangan Suralaya kautus kelawan para Jawata kinentrenggalangi kamurkaning Narendra Dwarawati Prabu Yudakala Kresna mung emane Kakang dosaku apa luputku apa aku ora kaparingan dawuh mongko nyatane Kang Mas Bratasena kaparingan dawuh nanging aku kok nganti dibedakake luputku apa ya Kakang mangke riyen ngaten nggih Gus menawi saking pemanggih kula ingkang ngraka sinuwun Mandura dalasan ingkang ngraka Ndara Bratasena menika boten benten-bentenaken sesamining kadang. Namung sedaya pakaryan, sedaya jejibahan menika sampun wonten ingkang nata. Ingkang nata sinten? Gusti ingkang murbeng dumadi. Mengkono ya Kakang. Nggih. Menawi panjenengan menika dipun keparingaken nderek sabiyantu mangke rak wonten marginipun Den ngono ya Kakang inggih pun platur pitados sedya becik dadine apik sedya arah hayu nemu karahayon ya Kakang yen to pancen kunayatna laku jantraku muga-muga aku antuk pituduh kepriye margane nggonku suka sabiyantu nggih mangke rak wonten jalarane Gus monggo kula dherekaken Ndara Mariko den prayitno